Pak Gembos kok pon dleming toh. Cara rokok andalan. Oh ngono. Sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu nak Cahayu. Andalane wong Paku. Ah, iki ana pundutan gending. Mboten Joko Tingkir. Hah? Lah kan biasane ngoten. Madun Ngawi diaturke gara-gara diganti Joko Tingkir. Loh, kula manut jenengan. Ya, lek Joko Tingkir ku kanca-kanca kon joget ya. Oh nggih. Ning isor kon joget sing apik. Nggih. Sing rancak nggih. Sing rancak. Yuk, kaya ngapa? Joko Tingkir Mas. Yuk, dados Mbak Diko Sabina. Yuk. Paku Sekar Gadang Wah Samidi Obanode Sekar Gadang Indonesia Tiga Obanode sampai basah deh.
neng kene iki nduk. Pesinden oleh umbaran iki lek ngene iki. Iya.